Kojo dumateng panjenenganipun Ibu Juru Paes. Karosuna mratesaken panggihipun Sirat Mojo pinanganten kekalih. Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat. Ing madyaning wisma pawiwahing wedal Arahina punika wonten titahing Gusti arupi Jalu Pawestri bangkit amanunggalaken karsa arsa hangance ing alaming bebrayan ana tetiwi upacara adat widi widana ingkang sampun sinengker wonten ing laladan Kledhok Jatikuwung Gondang Rejo Karanganyar. Ana je panggih mengkuwerdi hangut dipangan dening panggalih. Sirat Mojo pinanganten sarimbit sampun abenajeng ugi. Sirat Mojo pinanganten putri sampun asung pangabekten ana nggih tangkep asta. Sang Sirat Mojo pinanganten saya caget badhe katindakaken ana nggih adicara Sirat Mojo pinanganten putri samangki atur sembah pangabekten ugi kalajengaken badhe amijiki sukunipun Keng Garwa pun Bagus Rendi Bagus Setiawan. Mikirin. Dereng rampung. Sirat Mojo pinanganten kekalih anggen nyoto upacara tangkep pastor pangabekten ugi hamba Jatigon sampun paripurna. Giya kalajengaken pun Rama Bapa Kliwon Sedya Utama badhe lumampah ndherekaken Kang Putra Sajuga arupi hangarak tumuju ing sasana palenggahan
saperlu samangke badhe hana tapi taca upacara ingkang sampun rinakit wis paripurna upacara panggih sigra pengantin kekalih jumeneng jajaring semanding sinapan Sri sinangkepan selindur warni seta lan setaning ingkang ibu asung pramalitan putra temanten sarimbet tansah tinunglung ing areh kautaman warni merah bebener wedi marang kasitan temanten sarimbet tumuju ingkang ibu jenggaring sang sasana panggih tumuju mring palangaring kanthi Santi Jaya Wijayanti laju lampahe ingkang pindha tumuju kursi gading Arenenggo ugi konjuk dumateng panjenenganipun Ibu Juru Paes Ibu ingkang hamaratesaken panggihipun Cirat Mojo pinanten sarembet ugi kalajengaken sakmangke wonten ing tata upacara bobot timbang ugi kalajengaken kacar kacur saha perhubungan sumangga kawula sumanggaken upacara kerubungan temanten kakung lenggah ing pangkon sisih tengen kengeramanipun temanten dene temanten putri lenggah ing pangkon sisih kiwa wondene ibunipun temanten lenggah ing sangajengipun temanten sarimbit salajengaken Rama lan Ibu sami pangandikan ibu ingkang mangandikan bapane kepriye bobot anakmu sakalorene apa ya wis timbang Kang Rama ingkang hambarga ibune miturut pangarsaku kaya wis ora ana kaceke ateges padha abote pasemonipun mujudaken bebanget dumateng tiyang sepuh ing temanten supados boten kadungan raos ban cindhe ban ciladan utawi boten bedak-bedakaken atawis putra lan putra mantu sadayanipun sampun karengguh putra piyambak salajengipun hangade adicara kacar kucur temanten kangkung nyuntak kampil ingkang sampun kacawisaken isi arta receh krincing mawi dipun campur uwos lan ketan ingkang pasemonipun
Temanten putri mawi dipun tadhahi tilam lampus kloso bangka pasamonipun mujudaken juwilaning gegambaran ingkang jejeripun guru laki punika kedah romaos hanggadhahi. Adicara kacar kucur dereng paripurna samangke gaya kalajengaken ana dolangen adicara ingkang salajengipun ana nggih Sirat Mojo pinanten sarimbit badhe akadene adicara dolangan dahar gambul temanten kakung putri sami angasta piring ingkang isi sekul punar ingkang punika ta sekul ingkang warninipun jene lajeng dolangan pasemonipun mujudaken satunggalipun kekudangan supados temanten kakung putri tetepo satunggal raos lahir lan batos jumbuh ing sadaya reh gegayuhanipun kalajengaken ngunjuk rujak degan temanten kakung putri ngunjuk rujak degan kawiwitan saking temanten kakung lajeng temanten putri degan ingkang kadamel rujak miturut kapitadosanipun para sepuh milih klapa ingkang nembe awoh sepisan pasemon ugi mujudaken gegudangan mugi temanen inggala kaparingan momongan putra dene rojak degan kasata kadidene pepainget kagem temanten supados ing sugengipun lumampah wonten ing mabyaning punika boten
kepanggampaken lan saged dados wadahing kautaman ingkang pantes dados tulodo ing bebrayan agung. Kala nun Sri Atmaja pinanganten sarimbit sampun nata pitata upacara panggih kerobongan saha kacar kucur saha timbangan sampun paripurna. Awit samenika hangajati cara ingkang salajengipun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Sakiti Sarjana Ekonomi Akuntan Magister MSI ugi sekalane Bu Reni Febriani Sarjana Ekonomi Magister MSI kala suwun jengkar saking sasana palenggan tumujuing sasana palareman saperlu tuwi kadang besan sutresna saperlu badhe hanetepi tata upacara pangabekten. Lampahipun kadang besan sutresna ana ninggih Kabil Boldo ungeling ladrang blabak laras pelok patet 6